kowe gene sing ngeki pangan aku, saiki gendeng aku males budimu. Aku panganen. Mergo aku duweni zat utawi duweni senyawa sing jenenge albumin. Yang albumin menika awisan. Nah, ini misalnya, misalkan seperti itu. Ramyang ing Brahwetan, sula abang trontong-trontong, sunarisan Bagaskara, wiwit madhaning jagat ing desa Jateng. Ana ing desa Jateng kuwi ana wit ringin sing kuwat. Wong-wong desa ora wani negara ringin kuwi. Amarga miturut critane wong-wong kuno, miturut critane simbah-simbah, wit ringin kuwi angker.